bukan sini kabeh ya karo kata sini yo ora sampeyan wae ngono kuwi bakal ketemu Bu. Kang Adul, kabuk wontenipun. Oi. Bapak-bapak. Ngene-ngene bapak diatur kok kaya ngene. Ya Allah. Aku ya foto-foto umatnya Gusti Allah bakal tahu tak alam ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Kula niku dekoro jalur-jaluripun bapak rasa sakit bloko godhong-godhong. Alah kataku ya brojol karo iki brojol iki piye kok ana kujuk iki. Mat kan iso. Alah. Piye iki mau wong apik-apik kok kaya ngene. Kae ate mbak kae kok kanca. Nek brojol. Ngono wae apa piye? Kowe diparati kok lho. Aku ki tanya bujake kok kete golek duit sithik-sithik. Ra utawa itu berasa kelo. Wong ngene anak bojo ngono. Oke ngoten Pak Bu nggih.
Ya tunggu-tunggu ingkang kembangku ganti. Buka Senin di mau deto. Nganu nek gon godhong merak. Kathah rezekinut ingkang dipun kinten mugi ganti. Godhong merak. Putra ingkang soleh. Iku nek manusa bangsa daya agami. Tetapi dawuhipun agami. Salat wektu dilakonono maksuh nggih. Alah, bos, gosek. Alah, aku kasih kabar kayak gitu. Iya, ada. Ada, kayak kalau hati ubah kalau kejalan, baik. Oh, aduh, malah, aduh, ada foto, ayo, lagi kasih kok, bulu juga baik, buat lagi, kasih buatan, agak syukur, ada. Ayo aku ditahu sing apik ayo aku ya apik bali. Wis umuk iki. Iki ana barengane. Katanya teh brojol, sarung itu brojol. Ayo, Bro. Ayo. Lokasi godhong. Iya.